Jambu alas wernane ijo. Sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut. Turung rondo aja direbut. Asik. Ini lagi di kebun jambu kristal di Tegal Sari, Tegal Trimo, Banyuwangi. Ya, nggak ada kampling. Ngurung. Berarti mendino panan Pak ya? Oh, petang dino pisan. Iki bose jambu kristal iki. Wah, panen iki nggo timbo ya, motong ya. Jambu kristal. Lah, mati toteng ya. Siapa iki? Siapa iki? Artis. Wah, iki lho. Petang dino pisan iki panene. Pakai baju nih. Iki mau maksudnya kalau ngapet dewe apa? Ngapa ngapet dewe? Jadi sentuk purung lu ngomong. Sentuk purung jadi ngono. Ayo ngapet dewe. Ayo ngapet dewe, ngapet dewe. Nggak timbang, nanti Pak timbang Pak. Marah si Hunter ini ya. Anak-anak. Tapi nggak tahu Pak. Hah? Ada. Oh iya nggak tahu nganu ini. Oh, kuwi cukup lah Pak. Kuwi cukup pesan kuwi. Kalau nggih buka. Jambu alas wernane ijo. Sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut. Turung rondo aja direbut. Asik. Rupane ireng apa pantune? Lah. Piye mau piye? Sumpah ring janji. Yen kula piye?
Ya kula jadi rapi ngono. Sumpah ring janji. Mate-mate padha disiliti. Waduh, orang ngono kuwi. Waduh langsung nih. Wes kok. Wes kadung. Wong sisen wis dianu ya. Golek sitok sing mau mateng. Enggak ini ki angel lah gitu. Butuh pengorbanan ki enggak ini. Coba. Jambu alas kulite itu sing digagas wis duwe bojo. Aduh. Sumpah ring janji yen kula Jambu alas warnane ijo. sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut. Durung rondo jadi rebut. Sumpah ring janji. Aku ora ngerti terusane. Masuk.